Arum Bali. Ayo coba kaya apa Arum Bali nggih ngurmati Mbak Silvi Kumalasari minggah wonten pepanggungan. Yuk, dados. Tepuk tangan yang meriah untuk bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe gedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten napa? Ngeten. Ngeten. Pamrien napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Ngeten. Iki di sini lak 5. Ngeten. Jangan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nudohke iki keagungane Gusti, amonto iki pisah-pisah ngono, terus akhirnya iki dadi lan ngene. Gayane padine sir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman, leres. Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean lek omong kok salah apa grogi karo aku ketoke. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenan to, Pak. Ayo karo aku. Ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Itu to, Bu. Jenengan cemburu to, Bu, kali kula. Ora, Dek Silvi. Pripun? Jujur wae, yen ngene lho, Dek. Pak Cahyakun tadi ku memang idolane iku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahyo, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone kuwi ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Ngono lho, Pak, luar biasa. Alah. Sik, tepuk tangan ta padha. Padha dukung. Mendukung iki mau Pak Cahyo karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah wis ngono sama saya. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika temuyang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula.
Jadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlas ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabungan. Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kena tenanan ya oke. Nggih. Mbak Estu jenengan wes jan. Iki Dek Silvi. Dalam. Wis ben seneng atine. Nggih. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Itu. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Ngaten nggih Pak nggih. Nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya. Ayo. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng ngriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, ya. Ayo, mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo nggih. Ndak pundi Mbak Silvi badhe tindak pundi? Pati ngaren tindak lahiran numpak taksi. Ngewekan apa ora wedi timbang ijen kula kelem ngancani. Kelaresan Mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke Akan golek momongan niku lonco napa Mbak yo badhe tindakan. Ampun kelon Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal awan lunga blonjo ning samaing rawan rondo kanggo kurawati penting. Samarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng josu malang dimerondo dijamin Mbak Silvi, dawuh lek aku ngapalne 7 dina iki wisan. saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Sik to ya Allah. Kok iso kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho kok tega masyaallah. Mbiyen ketok apa saiki ketok apa bapakmu ya Allah lho anakmu sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi.
Nggih mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore pun rawuh mriki. Sampun. Kok Terus- mung dilo to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cetuke jenengan ngoten lho niki mangke. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis. Nggih. Ndang ngalih sik engko bendang. Kula ajeng minggah pripun wong tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa bukes niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyo milik umum. Kalau di rumah kagungane bukesi. Nggih. Los. Umpama jenengan nanti badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyo los. Kula guter niki bukes. Nek kompore ning kene. Nggih, sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi, Nggih. Bang Nopo, nderek kemawon. Lek ning jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jagat kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Lembek. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyo mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama No. mung sliramu kang dadi telenging ngati. Suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Enak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slenti Ibu Kesi ae. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Ayo ngono wae. Lah iya nggih. Ana Ngelingono nalika dina pungkur
jengkoke mirip sinden tutik. Ah iki. Ah nggih. Sliramu. Sliramu natengan diko bareng Mbak tresno lahir trusing jan elok tenan. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin, nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sajroning atiku nalika lembean Mbak Silvi. Ayo Mas Noval, angkat nih Mas. Ayo Mbak, Silvi Kumalasari. Gaplang kayu. Hubungono panggunge wong ayu. Kur.
Awas. Awas. Sarwase sembata selanjutnya kau. Hei. Darah. Ronggo Sapitri Putra. Alah bos sae-sae sak pola-polae sak obah-obahe genape. Ayo. Carane ning iki. Meh ya. Bos. Tolong aku kok. Ya. Ayo, Bi. Laku, Pak. Cek, saiki tak jagongan dulu nggih, ngatomik. Oke. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rodok kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon tadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kali Bukesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nggih. Nun sewu jenengan mangke Pripun? ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur. Nggih, Bapak. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Iki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat bapaknya Ndalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten Oh, niku. nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku dongane jenengan iki. Lho, preyape to, Mbak?
Apik to dong aku, muga-muga ra entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas kok gak niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Ngoten. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Non? Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk. Sari manungsung wangi kalawan wulane datari ngambar sasmito sang kumbang wewayang terang sang pucuk sarine kembang nanti mama terisa jone kalang suci lintang-lintang panceronan antariksa aku beli sang rino kusuma wijaya. Bakar lan sama Hospito ing taman sari Nyaman sama
Luar biasa nggih. Luar biasa Madanggara. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol ngoten. ngoten nggih jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Nten. Dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dik Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumali Sarah. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra, aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, ya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Tenang, Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, Kita foto, yo. Ayo, saestu niki Bu. ayo sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem nggo kenang-kenangan. Oh. Ayo difoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Jo. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringane si cocok apa iki? Kedong ngorek yo. Kedong ngorek siap? Yo. Foto, Dik. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk nggih. Enggak mawon Pak. Duh ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak, iki ora permintaane di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku aja dijarak ngene. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Oh, mboten enggak aneh-aneh mboten nggih. Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Gawe piye? Sekali dirangkul to. Amit nggih. Tahu ta. Kowe Pak Yoyo Kados anake piyambak mawon. Ya, pun. Pun nggih, matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Nggih. Salaman riyen Oh nggih, monggo nggih ndherekaken lah. Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Ayo. Ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok Terus nggih. Mbah nuwun nggih Pak. Nggih, nderekaken nggih. Monggo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan, ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepunden kula Bapa Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking laladan gundik Selawung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah